Monggo Bu. Ibu-ibu monggo. Warudaya monggo. Monggo menapa menawi menika. Benang lawe klasa amah yen ora kowe aku waru dayang mas dayang pikir aku wis betotong kamu kok kaya gak tau. Betoton ya apa Mas Agus? Ayo. Monggo. Manut ibu-ibu menika Mbak Cempluk. Pura. Napa tembang napa Bu? Tahu kupat bumbune mrica aku wis sekat kowe pijet endong waru dayang nang iya mama pinter omong sing penting tanda gaweane nek udah tulisannya iki ya ora arti. Ya menglir apal kuwi jane. Oh iki tulisannya Pak Sur to. Sama-sama